Lah tempenaan piring siji cekel wong loro girit-giritan bareng. Kok ya ketok kok kene lho. Ketok sing dipirsani panggung tok wis ora mirsani piring. Ora ngono anu astone kok ya kaya ana mripate ya Pak. Ada mau. Ngene-ngene sithik ngono. Ya jalan niku biasa cowek rapiran gregeli. Lho kok sak ngajar kabeh kok. Jujur bahkan mangan Semok.